Enak ibur. Rugi loh enak gak ada yang praktek neng omah. Halo bur, balik maneh nang channelku Koko Nyonyo masak-masak mantap. Saiki bur, aku arep masak sate lilit jamur enoki. Tonton terus bur videoku ben ngerti. Yuk langsung bae dimasak terus. Iki bur bahan-bahane sing arep tak masak. Daging ayam 100 gram sing wis gilingan iki. Terus tak marinasi karo bumbu. Jamur enoki sak bungkus. Margarin, saus teriyaki, minyak goreng. Pertama bur, saiki jamure tak lilit daging ayamnya bur. Iki tanganku wis tak telesi minyak ya bur, ben gak kelet. Iki ya bur, wis kerampung, lek nglilit satene. Api to bentuke, kok cumi-cumi. Ayo, lanjut dipanggang ki sate lilite. Iki bur, teflone tak panasi sih ya bur, di manggang satene. Saiki bur, tak lebokne margarin, kira-kira tak sidok setengah ya bur. Di cairnya sih bur. Lanjut pakai saus teriyaki ini bur. Tak sidok makan. Diaduk neng kene sampai rata ya bur. Iki bur wis panas yo. Saiki lanjut di lebok nih sate nih bur dipanggang. Seluai bur ki, sedenge. Tak balik ki bur. Thank you.
Wes kecoklatan nih bur, dagingnya yo, mateng ki. Langsung angkat bur, bawa piring bur. Ambune wangi banget nih bur. Iki bur, bisa jamur enok ini yo, tak tumis pisan kene. Ibur jamur enok ini digawe konco maem ke sate lilit tipisan dan tambah wena. Jamur ini wis mateng kan, sate lilit mau wis mateng. Ayo saiki waktune di plating. Iki bur sate lilit jamur enok iku wis mateng ki tampilane. Jelali jadi praten yang omah enak iki. Suwun ya bur, wis nonton videoku ket awal teko sate lilitku mateng yo. Jelali videoku di like, di komen, di subscribe. Terus jelali di share karo dulur-dulur kabeh lan kanca-kanca. Nek pengen request aku masak apa ya bur, tulisen wae ning kolom komentar ngisor kene. Engko tak masakne enak pokoke. Resep sate lilit iki ya bur. Wes enek neng deskripsi. Wocanan wae. Sampai jumpa neng videoku selanjutnya. Dah.